Kang nuhari dawuh Mas Hendi, popeling diatur keco. Mengko pinangka lagu penutup saking kata-kataan konco dewi. Mas Herman peling kula sak rencang kanca dhewe campur sari Anugrah Mandiri Jakarta ugi sound system tricik mbok pilih wonten klenta-klentenipun atur tindak tanduk kirang nuju prana kula nyuwun gung samudra pangsami ucapan terima kasih menika saking kanca dhewe Anugrah Mandiri ugi sound system tricik kepada keluarga agung saking Bapak Haji Suparmin telah sang ibu aja nggih matur sembah nuwun akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.